Ora kowe iki dinteni angkutan ora. Wonten dawuh. Sing ngakon kowe sapa? Dadi gajah barang. Semar. Mar. Ndara Janaka wis nang kene kok Semar ora rene iki mulih iki mesti ra tanggo jawab iki, Tru. Ya jujur ya digotong ya aja. Bapak iki mesti nang kene. Semar kok rene nggih. Nendi bapakmu? Kae nang mburi. Wonten dawuh. Niatmu piye to? Sampeyan ora usah kula jlentrehke rak Ndara Janaka wis kelakon kedunungan Wahyu nggih to. Nek mboten ngonten mboten rampung-rampung. Ya, aku ngerti aku tanggap. Yen pancen kaya ngono, Semar yang bisa mbudidaya. Matur nuwun. Banowati.